Kiki Albi, Bapak Aziz dan Cik Eri, biasalah kelakuan pun tinggal katres nak. Bunali, Rondo Tengas Bunali. Keluarga besar pada gede, Pak Deli. Bunali. Happy. Aduh, happy, monggo happy. Pikir besar si kapet. Ya itu. Budi, aku pribadi itu saya. Aku. Budi, aku Narto, Mas Banul, gimana Narto? Ki, sebelum paling nggak terlalu kesek.
Oten, Bapak Ibu tamu yang hadir, dulur-dulur Persakti Matos Bandung nggih, keluarga besar Cikampek sehat-sehat selalu Ibu. Mas Gepe, ayo Mas. Pak Lili.
sambut di pindahan pamitan spesial buat dulu-dulu semuanya Mas Doyo, Mas Ali. Mas tak parah nih Rene kok sampean pidane. Ini Mas Kanto. Ya ayo. Mas Kanto. Mas Doyo. Mana tadi? Selamat siang Mas Andri. Member Mas Andri. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo. Kurang opo aku iki goni tresno. Nek nyatane. Bisa diketep tenang orang kaya yang ngapusin yento merus liramu cecer dewe amdum tresno ngumbar nafsune asmoro wali aku yento nyanding priyo liyo liyo sayang aku opo dewe Sumati wis miliyo dadi bojoku apa bojone. Ayo mbakku. Bosku. Rasa tresno. Ayo bosku. Bisa njaga. Wis miliyo sayang aku apa dheweke. Matur sembarang ki bosku. Wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali cok gawe gelane rasa rasa tresno sliramu rapi sanjaga Mas Godro
Kamto matur sembah nuwun iki sampun dipinani pamit spesial buat Bos Kamto bersama Dik Ragil sama Mbak Pepi. Sembari kuni ya. Saya patut sembah nuwun nggih. Masih ono, ya ganteng nggih. Masih ono, Bu Yono. Joget, dulu kan dapat izin dari Bu En, joget. Dengi wong dijaluki kok malah ngekeki resep obat amodopin. Apa itu obat apa itu? Ya. Darah tinggi. Oh, tak kira obat dopil ora. Amodopin. Darah tinggi lho kandhani kok amodopin karo apa iki mau? Darah. Amoksilin. Iki darahe dhuwur karo kolesterol munggah iki ketok e. Yo yo. Neng apa sliramu teko? Ninggal aku. Ketok ya. Riake metu. Ning apa sli
gawe gelanteng rasa rasa tresno sliramu rapi saya spesial buat Bapak Nelly ini keluarga besar saking Pondok Gede. Oke Pak Haji Kemis, Pak Tosbah Nemun, mangke lagune Rondo Teles. Rondo Teles. Mas Doyok, sing di pangatek ya. Monggo Mas boleh. Andri. Mas Andri Cikarang. Masih monggo Pak besar Sakti di kape Bu E monggo Bu E kita joget bersama Prima Suara Haji kok gak berdiri toh ya
to ya ngicik kabeh iki masik. Ayo to. Desa mono ngucap janji usut dimatoni aku iki air batin prestasan sejati doang kayu nyaki. Iki jat piye? Iki cukup ngene iki tok wae to. Kandhani. Kone acuh tak acuh ngono to nyah. Apa yo ming sawang-sawangan tok. Lah iya kandhani kuwi. Nah. Angger-angger angger adoh ngono kaya ini sok sering beanan kaya ini mesra, giliran cedak langsung kok yo. Niki mangke anu sak bibaripun mlejane niki Mas Rano niki dulur-dulur keluarga besar si Kampe nggih. Yeah. Niki bablas kekedanan mangke Mas Rano ugi mangke yeah. Minangkani pamutan spesial kagem Bapak Nelly mangke ngersake rondo teles. Rondo iki mangke Pak Diasi Kemis matur sembah nuwun. Sik toh, iki wis sawang-sawangan tok niki, Pak Ji. Ya engko gampang. Bu eh, kene langsung. Ngene iki ndak cukup, Bu. Iya. Bablas ke apa kemu jenenge mu? Apa Mas? Kedanan, kedanan. Matur nuwun. Kedanan kok jatahe ragil, ragil. Langsung merapat ke sini temenin Mas Narno iki membermu. Ayo. Nah, membere ragil khusus berarti, khusus. Nek aku ora oleh. Mbah iki. Ora iki mau. Ya kil, kene kil. Sirah. Si patut sebanur ge, sangat ini pasti. Ayo kill kena kill. Patut luar pasti. Lo pak. Boleh. Kill. Ki jalur aroma Mas Narno ya, aroma Mas Sik. Mas Narno. Ijo sampai ansi. Yang menyanyi lo. Sapa wong sing raket kanan. Rasa atiku yen anyawan esem lan guyumu monggo Dik. Selamat sore Bos Dwi. Aku ketana rino wengi wong tansah kelingan. Bos Dwi ketana prawan ibaraté iki Mas Dwi, Mas Narno iki wayahe kita HE. Ya Bu, wayahe HE. Lah iya. Lah ya ngono kuwi, ini HE pertama lo guys. Jadi ini. Hah? Masik? Urung. Iya makane. Kek masik HE ora? HE no, masa ora HE. Lho yo ora biar adil dan beradab ngono lho Mas. Kene hae kono hae. Oh aku kene. Lho Mas Nano ngadek aku jego ngono Mas. Apa? Oh kene metu sik. Mas metu ora. Tak rewangi pati kene. Thank you.
yo kan saret. Nek saret wayahe metu yo, Mas. Lur pasar